Kopi rek. Kopi wire. Mimitan guys. Ora ruwet critane piye enggak? Wis teko ngomah gapek piye enggak? Wit perasaanku tas upload ki. Dalan. Puluhan tahun to dalan Mas Langgal. Wah, puluhan tahun lho. Puluhan tahun lho. Taun pripun? PKI dari kantor lho. Iku ora tahu. Di rumah lagi rame, guys. Oke. Ada ngumpul. Lama-lama lurene presen ala setahun. Mungkin 10 tahun. Di sana juga ada teman-teman ya. Tuh di sana juga ada. Rene yo wong telu ae. Di sini juga ada. Kapan dak kurene, Kak? Rene biyen. Artinya Kalimantan. Oh, tak petang ulan atau mereka? Guys. Si tau enggak patang tahun petang ulan. Tahun ulan. Nih. Tang tahun dadi lurah anu. Sik. Pokoke ya guru semua nyapo gawe jane Wira ora niatmu iki megur represing apa? Heeh, tak ceritane. Heeh, piye-piye? Tak ceritane yo. Kekel kan ceritane. Aku lan ceritane kekel. Ya kaya pamela jalan yang Kalimantan ono kae. Aku urung cerita wis kekel. Heeh. Keras itu. Ora itu tawal ya. Ngombe sik. Heeh, ngombe sik. Masuk tawa. Ceritane ngene, Bang. Iki jenenge kan Sukir. Sukir, heeh. Moe tas ke Kalimantan. Heeh. Budali mbiyen kerek. Nek mule. Sire tuku KLX. Heeh. Ya aku wae pesawat ngeng. Heeh. Mule itu apa RX. Dah, bahasa ndek ini balik ke Mbok Windi. Heeh. Beda aku. Konternya aku. Heeh. Sing bacem. Oleh GS mati. Enggak urip. Tarik mesinnya lo. Dia tu pirok sokeh sokeh. Dah rono ni mbak. Punya beda. Milih. Yang pilih kerja beda itu antara seket. Winia tu pernah tahu. Utang. Winia tu pernah tahu. Ramuni. Bayar pindu. Itu mbak ni pick up peki. Terus. Bengkel. Nah, gagak ni kimang mora rono. Entek. 470.000. Rumune wong dadi. Wis urung dadi. Muni ayo lampune urung dipasang. Oh ngono. Rampah. Rampah. Padha nek ngene lho. Nyapa tang 50 kan. Buka dompet karo nangis lho. Rijik dompet. Oh, alah. Enak ora terus iki dolan buka dompet. Ramon ya ragu yang dipasang ga? Tenang, wes to, we pilih penek ana pipa, timbangane turut menek pesawat ae we trek. Aku saiki oleh menek pipa kok, arep tak gawe. Dan terus nyapa we menek apa to sana we? Sikil ku blek kondol tak. Dibalani mantan. Yo alah. Garing iki. Rong dino teko Mas blek kondol padahal aku ning ngono kebal. Keblekan mesinnya ora apa-apa tapi ora pas, pas sandinge. Lha iku keblekan kondol nyapa kok malah gedil duel ngene. Nah, sesuk ngajar lah kok. Kan ngene critane. Ndo tak critani sik to. Urung cerita aku kekel sak iki. Kan ndo to. Tak taleni ngene. Iki dak ndo iki ta. Heeh. Tak taleni. Lah tapi diangkat ngedeng nek sikilku. Yo aku senep no. Beh, jan kain-kain aku masak. Oh. Kaya apa? Anjing. Dan kaya kira digantung ae sampe sana udah senep iki. Beh, jan wes tak omah aku. Wah, kono ya. Ana terang. Beh. Nah, mati kuwi lho wong-wong iki gendeng ya. Ijen ning kene rasane teng yo kono. Larane. Dere iso lagi. Apa kok kuwi? Cepet tadi. Yo bodoh ini. Beb. Ya opo lagi. Ternyata wis sing ran sih ndi. Penonton kecewa teman-teman. Wah, cus. Enggak kawan. Napa? Dan iki wae. Ndang ngamun ta? Sastu. Lebih 6 bitok. Lebih jin iki wae. Mas, kita dhuwur, Mas. Mas kono anu. Mas. Nang ge. Tuang ge. Kelo. Tak kita dhuwur ana aja ngono. Ning pangrejo. Otote ben lurus. Belunge sing. Pasang. Pasang pas nonton pas dhuwur lebar, pas. Ger. Mulelet. Tas boleh ke luar pulau gitu ternyata tiba iki. Aku iki telepon iki mosok suarane Angga iki aku ngono. Suarane sapa iki aku ngono. Yo budale kemlungun yo. Balik tuku pae. Dur pe, KTM.
KTM. Hati men. Oke, kati mana lo langsung kayu lo. KTM kayuan. Heeh. Eh, tenang. Kok ono Pak Alas ya? Wedi ya. Alas kok, alase gung lewang lewung. Bongkar. Tapi kau yang status barang ke? Kayak nyapok ke? Salah info barang kayak nyapok ke? Kayak cerita ini. Salah info. Dengan apa? Cerita ceritanya kekal. Salah info ya. Awan kok sebumpah tuh tak pernah bingung nih salah info nih jadi loh. Kayak sak perahu loh. Lah makan deh. Nyapok salah info nih. Vaksin. Cerita ini vaksin loh. Ngomongin anu. Aku kan vaksin pertama. Yang kedua jadi nih. Aku ngetrek kancaku. Yang kedua. Aku kedua kan sebulan selanjutnya. Heeh. Aku kan kurang lagi sebulan. Vaksin ini kancaku kan enggak iso to, cerengku ning ngono tekan bingung. Aku dijak yo malah vaksin budal perjalanan 3 jam. Layangan numpak perahu ora nggo sego. Luwe jeneng koyo imigran gelap lah aku. Ning kali tuku-tuku-tuku. Lah tekan ngene di stop karo wong iki. Heeh. Ora oleh. Ya apa, Pak? Ini anu vaksin yang kedua jare. Lho terus? Lah, iki piye wong-wong? Urung kabeh orangnya obatnya kok ya. Wah, ya terus salah info balik aja lho. Balik lho, telung jam nih, bayang lho. Melaku nih ngeliat banyu lho, pramaleh. Mbak bayang nih sih. Gak apa, sego ngombe banyak kali lho. Manget, ngablak nih kali lho. Mbak bayang nih. Bapak lho ini gue lele. Wah, lho kan kalingnya wajah harus bergabungkan watu terus bergulik cuyu barengnya pernah jahit tuh wajah. Orang, kono watu. Oh, orangnya watu. Ndut ene. Arep pasir. Tuyu iki ene, tuyu. Lha lek kali tanam kan akeh ta watu iki. Heeh. Iki watu tok lek saiki. Heeh. Lha mbuh balik. Balik to aman-aman balik. Teko omah wis turu aku ya, Mas. Enggak ngono kene entek kabeh manganane. Enggak apa-apa, dadre wi enake mengko kon mangan kok, trek panganan enek panganan wi. Kon mangan kawon ya wegah. Ndang. Sama iwak sih utuh ya loh. Tenang, orang-orangnya tenang, sikap. Jadi, orang Arab bawa iwak utuh. Orang Arab bawa utuh. Lewat di Arab, iwak sih utuh. Iwak sih utuh. Untuk gelondongan ya. Rokok kopi. Mengguang nih. Tidak rokok. Mungun, mungun. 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 Orang kopi ini lu. Yo. Nah, Di. Eh turu-turu dhisik ya apa to? Taren sik ngono apa ning dina, mas arep pasang neh. Berat to ya. Heh. Berat ya taren. Piye nek promo ning kene ora nek. Lah wong padha wegah. Yo gak. Embuh. Sak murah iki ambek aku. Ambek aku 150. Alah padha wae. Padha wae. Lek entek. Isih ngene, sak sini. Balik lagi. Kowe kemana balik ya? Jadi, takkan? Siapa jenenge? Terlalu sakit. Berak lem. Angel lah, badan seru di duit. Terus lama ya, diutang kau gaplek oleh. Gaplek es rena. Kau jagung? Oleh. Kau gaplek, kau wedus rau oleh baliknya. Oke teman, videonya cukup di sini dulu. Jangan lupa dukungannya dengan like, komen, serta subscribe-nya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sekarang ngolah ya. Cerita sekarang ini. Apa sang ini? Di sini ada CCTV kampung. Di sana ada alam pedesaan, di sana juga ada Mas Ari Rus. Di sini aja nih ki enak. Enak jane tapi izin aku ya, arep ngomong. Iki apa tak sebutin channel iki Radio Rusi. Lah mau sebut tak tak urusin kok. Super. Super channel. Super kayak apa lah, Ding? Duh, pasang aku super channel toh. Super channel ini kayak anten. Super channel intervensi super channel. Oh, super kayak apa ya? Ini kayak apa sih, Tan? Gak apa-apa, tadi kesel bener loh yang lurus nih, boy. Iya, gak tau. PRI tak masalahnya. Tadi gue.